بالله من الشيطان الرجيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Wa minhum lan iku setengah saking kelompok munafikin. Ayil munafikina tegese sebagian kelompok wong munafik. Alladzina utawi ana kelompok wong akeh yuna kang padha nglarani sapa ladina annabiyya ing kanjeng Nabi. Oleh nglarani Nabi melukai Nabi bi aibihi kelawan nyacat ning sifate Nabi. Wa binaqli hadisihi lan kelawan mindah-mindah utawa mindah-mindah dawe Nabi. Diputar balikan katane. Wa yaquluna lan padha komentar sapa munafikun ngucap sapa munafikun idza nuhu nalikane den cegah utawa den larang sapa munafikun andalika sae mengkono-mengkono idza Nabi. Li Allah ya duwo supaya ora temu apa dalil ku ing Nabi. Wong munafik ngomentari kanjeng Nabi huwa udunun. Huwa te Muhammad iku udunun. Iku wong sing tukang nrimo apa wae. Ya ampun salah manut. Udunun utawa Muhammad tu wong sing tukang nrimo utawa tukang ngrungokno apa wae. Yasma'u tegese ngrungokno sapa Muhammad kula zikilin ing saben-saben omongan. Wa yaqbalu lan nampa sapa Muhammad hu ing kula pilin. Fa idza khalaqna mongko nalikane sumpah kita lagu maring Muhammad ana ing sak temne kita lan nakul ora ngucap kita. Sedekah namung bener sapa Muhammad nak ing kita. Komentare wong munafik. Kul udunu khairil lakum. Kul ngucap sira Muhammad wa utawi Rasulullah. Iku udunu khairin. Iku wong sing tukang ngrungokno kaapian. Mustamu khairin tegese wong sing ngrungokno kaapian. Lakum kang manfaat kedue sira kabeh. La mustami usarrin ora kok wong sing ngrungokno barang elek. Yuk minu percaya sapa Nabi Muhammad billahi lan Allah wa yu'minu lan benerno sapa kanjeng Nabi ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminin maring pira-pira mukmin fima ing dalem perkara asbaru kang nyritakno sapa mukmin ku ing Nabi bihi lan ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminin la li ghairihim ora kok maring liyane mukminin wala mutelam zaidatun zaidalil farqi krana bedano baina iman taslim antarané iman kang nyerahno wa ghairi lan jane taslim. Wa rahmatun lan utawi anane nabi ku dadi rahmat. Birrof ite dawa rahmatun lawan rafaat fan krana diatofno ala udun ing atase dawa udun. Wal jarri lan diwaca jar atfan krana diatofno ala ghairi ing atase dawa ghairi. Utawi kanjeng nabi keberadaane iku rahmat lil ladzi atase wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina minkum sang sira kabeh. Waladina wong akeh yuduna kang nglakno sapa ngakeh Rasulullah ing utusane Allah iku lagu tetep kedhe ladina. Ada pun siksa alimun ingkang larang. Ya likuna padha sumpah sapa munafikun billahi lan atas nama Allah lakum maring sira kabeh ayyuhal mukminun. Sima dalam perkara balago kang tumeka apa makum ing sira kabeh anggum sange munafikin min azar rasuli sange ngarakno kanjeng Nabi. Anagum sak temne munafikun ma atau iku ora padha nekani sapa munafikun hu ing idzaan Nabi. Liurdukum supaya iso ngridakno sapa munafikun kum ing sira kabeh. Wa mawuti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahaq iku luwih berhak. Ayurduhu ing ento ngridakno sapa munafikun hu ing Allah fitaati lan taat ingkang lamun ana sapa munafikin iku mukminina ku iman kabeh hakon lan hak. Wa tauhidu domiri uta mufradna domir iku li ta'ala jumir ridho ini krana dadi ta'ala jumi dadi ketetepane ridho loro. Karena Allah Rasul ridho nggih sami-sami. Au khabar wahi utawi au khabarun wahi utawa tilafat ahadu dadi khabari lafat Allah. Wa rasuluhu ta khabari lafat Rasul ku mahdhufun iku den buang. Alam ya alam ana ora padha ngerti sapa munafikin anahu satemene kelakuan Aisyah ayu man utawi wong. Yuhadid kang napa rusak sapa man yusakik tegese ingkang mencerai berikan atau rusak sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Fa anna lagu mongko kedhe man naro jahannam ana neraka jahannam. Jazaan kelan piwales kholidan kang langgeng fiha ing neraka jahannam. Zalikal khisyul azim.
Jadi kau temu kono-kono neraka iku al-khisu iku kehinaan alazimu ingkang agung. Yang daru kuatir ya kopu tegese kuatir sapa al-munafiqun pira-pira munafik antuna jala ing yen to den turunno alih ngatasi munafikin alaihim niki rujuk Imam Suyuti. Alaihim ngatasi mukminin tapi boten wajib. Ail mukminin apa suratun apa surat. Sunat diurum kang nyritakno apa surat hum ing munafikin bima klan apa wae fi kulubihim kang ing atine munafikin minan nifaqi saking kemunafikan. Wa hum halil munafikun ma adalika serta mengkon-mengkon kabeh yastajiun iku ngenyek sapa munafikun. Kul mutawat sira Muhammad istajiu. Nglakoni ngenyek sira kabeh amru tahdidin utawi iki ku perintah nglulu. Nglulu utawi napa cara mriki napa nglulu niku. Ngongkon tapi ora niat ngongkon napa dirumusno niku. Inna wa hasatam la wa mukhrijun kat sing ngetokno mudhirun tegese sing ngetokno mak ing apa wae tahdaruna kang kuwatir sira kabeh. Ikhrajahu ing ngetokno mamin nifaqikum sangken kemunafikan sira kabeh. Wala in sa'al tagum lan nalikane nakoni sira hum ing munafikin lamu qasamin anis bizaihim saking nyenyek munafikin bika kan sira. Wal Qur'ani lan nyenyek Qur'an wa hum halil tawi munafikun sairuna iku lumaku kabeh maka sertane sira ila tabuka maring tabuk. Layak kulo naikine padha ngucap sapa munafikun mu'tazirina hale jalu alasan kabeh. Innama kunna naqudu ana. Innama kunna sine ana sapa kita naqudu dolanan kita walan abulan tegese dolanan kita. Fil hadis ing dalam masalah omongan. Lina soal supaya iso mutus kita, iso melalui kita bihi kelawan nabi atau riko ing perjalanan menuju Tabuk. Wala marsitan ora nejo kita dari kae mengkono-mengkono ikilah al-khawda wal labban. Kul mutapa sira Muhammad lagu maring munafikin. Abdillah ya ana taklan Allah wa ayatilan ayat-ayat Allah wa rasulih lan utusane Allah subhanahu. Kuntum ana sira kabeh utas tajiuna iku gawe guyunan sira kabeh. La tak tajiro gawe alasan sira kabeh andu sanging ikilah al-khawdi fil hadis. Kau kafartum teman-teman wis nglakoni kafir sira kabeh badha imanikum sause iman sira kabeh. Zuhara tegese pertela apa kufrukum kekafiran sira kabeh badhe dari iman sause mertelakno iman. Innafu anta ifatim minkum nu'adzib ta'ifatam bi annahum kanu mujrimin. Iki nak kira sing dipilih Imam Suyuti iyu falamun den sepuro bilya mabniyan lil maf'ul. Wa nuni lan nun mabniyan lil fa'il. Innafu anta ifatin sange kelompok minkum sange sira kabeh bi ikhlasi lan ikhlasi ta'ifa wa taubati lan taubati ta'ifa kajak tasbih kumat. Nu adib mongko nyeksa ingsun ditakwan don taifatan ing kelompok. Di ana lan sak temne taifa iku kanu ana sapa taifa muslimina iku dosa kabeh. Musyrina tegese terus kabeh alam nifaq kana sini nifaq wal istihza ilamnya. Pun kula terangkan. Wa min humul ladzina yu'duna an-nabiyya wa yaquluna huwa lahu udun. Qul udunu khairil lakum yu'minu billah. Hasil ngeten kalau cerita. Kalau Nabi itu di Mekah 13 tahun. 13 tahun itu mendapat perlawanan dari Abu Jahal, Abu Lahab CS. Perlawanannya itu secara fisik. Ini itu sering dilukai, diteror. Pokoknya teng Mekah itu perlawanannya secara fisik. Ketika Nabi hijrah ke Medina itu dapat sambutan baik. Ya, dapat sambutan baik. Sehingga mendekati tahun ke-7 Hijriah itu Nabi sudah sukses gemilang. Ini kok orang-orang Medina hampir semuanya sudah Islam. Justru sukses ini ngelahirno kelompok munafik. Karena kemudian orang yang Islam itu bukan karena meyakini Islam benar, tapi takut sama mayoritas. Takut sama apa? Mayoritas. Rupanya mayoritas dalam konteks ini Nabi waras. Ini pun jadi pengalaman sejarah. Nak mengangkat kancam akeh tapi naras. Nak wis juga ngelahirno kelompok opor. Ini kumpul sunnah tua menawa. Nak melarat kancanan podo setiane tapi tetap podo kene. Suga rawan di kanca oportunis dipek manfaatin yang. Walhasil akhirnya Nabi mengalami peristiwa. Niku duwe wong-wong kelilingnya yang pura-pura iman tapi hakikate napa? Jadi masalah real tidak di Nabi itu masalah informasi. Ini rumah nanti masalah apa? Informasi. Orang munafik itu di tokoh termasuk pemimpin daerah niku jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul.
Abdullah bin Ubay bin Salul niku ngembangno logika. Logika orang-orang Madinah di dorong untuk yakin sekali kalau Madinah itu kota mereka, tanah kelahiran mereka. Sementara Nabi dan sahabat Muhajirin adalah pendatang. Nah, pendatang buat rumah teman-teman itu mesti gusur penduduk apa? Asli. Jadi tidak dengan logika benar dan salah atau umat hormat nabinya, tapi dengan logika Nabi wa ashabu itu pendatang, sahabat Ansor penduduk. Maka Muhammad nambah fasilitasi terus, sebagai fasilitas terus itu yang lama. Itu yang disebut yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-a'zu minhal al-a'zu itu mereka maknanya penduduk Madinah asli. Al-azal orang yang hina maksudnya Kanjeng Nabi dan sahabat Muhammad. Ketika orang-orang kayak Abdul bin Ubay bin Salul dikonfirmasi, ya dikonfirmasi ke tenan orang ngomong ngono. Malah komentarnya, "Aman Muhammad wong lugu. Laporan apa wae ditampa jenenge ular apa?" Kayak kiai ngoten niku nak wong kira tenang. Kiai utang-utang ning omah informasi apa wae ditampa. Itu jenenge ular apa? Begitu juga mengalami peristiwa perang, itu perang Tabuk. Sama tak Judono Gio Mekah. Mekah dengan Madinah itu satu geografis tanpa lewat laut kalau menuju Syam. Syam itu kalau sekarang ikut Syria dengan apa Palestina, termasuk Israel itu kalau dulu jenenge apa? Syam. Ini rumah tenan ya. Palestina utawi Israel sing tak mangke Yerusalem itu dulu ikut teritorialnya pasukan Romawi. Sampean salah kalau mengatakan Umar pernah mengalahkan kerajaan Romawi, itu salah. Bukan kerajaan Romawi yang di Italia. Maksudnya cengkeraman Romawi yang di kawasan Palestina itu pernah ditaklukkan apa? Umar. Bukan kok pasukannya Umar sampai ke Romawi yang budi. Aik Romawi gone pemain bal-bal itu. Paham ya? Karena dulu Palestina, Yerusalem ya, itu dulu teritorialnya sudah ikut apa? Nabi sebagai nabi ini kurang ada mujizat, termasuk mujizat ini muka apa? Tahu apa yang akan terjadi. Nabi itu panjenengan, cara kiai kaya ana jaga. Nabi itu pas pun enggak ini ruang tenan, pas perang apa? Niku sahabat ini ora kelaparan. Mergo ngeduk parit niku berhari-hari. Wis kelaparan ngeduk napa? Suatu saat dalam proses ngeduk parit itu, nopo palu nih Kanjeng Nabi, nopo cara mriki nopo godam, nopo palu nih, nopo martir, nopo jen. Wis pokoke palu niku pas dipukul Kanjeng Nabi, ku sinare niku tok sak dikane Nabi. Aku untuk alamat kau pengiran, nak somben umatku iso nalono Palestina, iso nalono Yerusalem. Wong seputar Nabi sebenarnya banyak orang munafik. Lain-lain saya kame, delok le Muhammad itu pemimpin. Medhuk parit era kelar, mangan yo ora kelar. Kok iso nandukno kerajaan nopo? Romawi. Jadi ilham utawi wahyu nak Nabi badhe saged nundukno pemerintahan Romawi teng Palestina itu justru pas kere-kerene pas perang apa? Akhirnya orang munafik malah bijino delok Nabi tambah hari tambah ketok rawas. Tambah hari tambah mempertegas keedanane. Mulane wa yaquluna apa? Majnun Muhammad itu apa? Edan. Kere kepengin dadi apa? Penguasa. Lah sampai dikalahno pemerintahan terkuat saat itu. Jadi pemerintahan apa? Bareng tiang-tiang meragukan alamat Nabi terus wonten ayat kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Pun tiang Islam percaya malih. Pokoknya dawuh Nabi masuk akal ora mesti bener ya, wong Islam percaya. Orang Islam percaya malah Nabi ku ya. Ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, kowe gelem sampeyan tak nggoni mahkotane raja napa? Sayyidina Umar yang menengah. Suatu saat malah Nabi diguyonan. Ya Nabi ra gelem dadi Suraka. Sinten? Suraka sahabat biasa yang masuk Islam riyen sing nate ngelarani Nabi terus ketemu bumi gitu kan.
zaman Nabi wonten informasi bahwa kerajaannya Nabi dipandang kerajaan oleh Heraklius. Dan kitab-kitab jenenge Heraklius. Heraklius niku komandan Romawi yang ada di Palestina. Ana informasi nak Nabi badhe diserang. Lah Tabuk itu satu wilayah antarane Palestina kalian Mesir. Akhirnya Nabi mewajibkan semua sahabat mapak pasukan Romawi tentang Tabuk. Ini disebut perang apa? Walhasil akhirnya perang berkecamuk, gak menang gak kalah balik. Pun peristiwa walhasil walawal zaman Nabi akhirnya wafat. Tampuk pimpinan dipimpin Abu Bakar. Pas era Umar, Palestina dikuasai Islam. Sehingga Yerusalem yang dulu Kristen sekarang menjadi bagian dari negara Islam. Nah, rekonsiliasi khas zimmi itu peletak dasarnya Umar. Umar bae kotoke ngonullah. Ketika kon menurunkan salib boten turun. Kon salat ning gereja sing ditaklono boten turun. Gawe masjid ning pinggire salib. Sing sakniki dikenal masjid napa? Masjid Umar, masjid apa? Umar. Masjid Aqsa dibiarkan begitu. Ini bersamaan ngertos sejarah. Hasil pemerintahan Palestina sekarang di bawah pemerintahan sinten? Sausé Umar nonton pemerintahannya Utsman Ali Uswal hasil walawale zaman untuk pemerintahannya Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam mimpin Palestina tidak sependapat dengan penguasa Mekah. Itu mana? Mulane tukaran penting, zaman roh penting. Akhirnya Khalifah Marwan di kebijakan Masjid Aqsa kudu didesain megah. Mergo disebut Zion, cara bahasa Palestina disebut Zion. Mergo ning kono ana waktu sing diyakini digo mirate napa? Dene pesen arsitektur, pesen desainer sing desaine Masjid Aqsa kan mirip Ka'bah. Yo dikai Sohra, ben posisine kaya Ka'bah, yo dikai desain putaran. Supaya wong Islam ora terkonsentrasi kepengin tawaf ning Mekah, tapi cukup terbudi masjid napa? Aqsa asal usule konflik. Akhirnya salah paham berkecamuk. Mergo sing setuju wonten sing boten napa? Tapi sing ae gede gara-gara Khalifah Marwan duwe utak ngono iku. Masjid Aqsa dibangun Mekah. Mergo zaman Umar bae menanglah ora tempat menyentuh masjid napa? Akhirnya Mekah gadah Ka'bah, Masjid Aqsa gadah Sohra. Sohra itu nak iki manane watu pokoknya Sohra sing diyakini malah datang mujid-mujid wonten gambar napa? Sohra sing diyakini napa semacam bongkahan batu sing diyakini didamel mek raja sinten? Karena Palestina mulai dulu ikut wilayah Romawi, Pangeran Philip Prancis dan semua pangeran raja-raja di Eropa gak terima. Piye supaya carane direbut kembali, yaitu terus terjadi perang salib. Ribuan orang Eropa berziarah ke Palestina mau demi merebut ulang. Versi Kristen pun Yesus Kristus ya seputar itu. Versi Yahudi Nabi Musa ya seputar. Hasil terus perang, wonten perang salib. Wong Islam kalah. Walawal zaman ana Salahuddin Al-Ayyubi menang-menang tersalib kedua kalah napa? Sampai samangke dadi kota sengketa. Cara wong Islam Nabi Muhammad jare tau mikraj di mriku. Cara wong Yahudi Nabi Musa klunak-klunuk kluyar-kluyur di teng mriku. Cara wong Kristen Nabi Isa kluyar-kluyur di teng mriku. Akhirnya dadi kota sengketa sampai sekarang. Kenapa kota sengketa itu tidak terjadi di Ka'bah? Betul Ka'bah nanti. Mereka ada sejarah Yesus dolan ning Ka'bah. Yo ada sejarah Nabi Musa tok napa? Ini penting. Mulai ketika Ka'bah dianggap tempat suci, wong Yahudi protes. Asal usule piye kok Ka'bah dadi tempat suci? Wong ning ngono ora ana cerita Musa, ora ana cerita. Akhirnya itu ana keterangan iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Ini ku inna awala baiti wudi alina saladina apa bibakata mubaraka wa hudal lillah. Fi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Ini bersamaan dengan Nabi Ibrahim sendiri itu orang Palestina. Orang apa? Palestina.
generasi yang jauh sebelum Musa dan Isa. Bisa mengerti? Ya, Ibrahim itu nabi sing periodenya sebelum Musa dan apa? Gara-gara wahyu ke pangeran, Ibrahim kan metu ke Palestina, kan menuju Mekah. Ini akhirnya bojo sing setunggal ditinggal teng Palestina, Siti Sarah. Lalu ngomong Kristen ini Sarah ini. Iku paham ya, mergo bojone Ibrahim sing ditinggal teng Palestina napa? Sarah. Sing digawa ning Mekah Siti napa? Siti Hajar nglahirno Nabi Ismail, sing ambek Sarah nglahirno Nabi Yakub. Anak turune Yakub dia anak Ishak, anak turune dadi Yahudi. Ya, Ibrahim gak ada anak Ishak, Ishak gak ada anak apa? Yakub. Mulane Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nglahirno wong Yahudi, golongan Binyamin, Yusuf, Yahuda. Paham ini, sampeyan ben ngertos sejarah. Nabi Ibrahim teng Mekah nglahirno Nabi sinten? Ismail. Ini ruangan. Karena Mekah itu kota yang tandus dan tidak berpenduduk, tandus dan tidak berpenduduk. Niku ketika Nabi Ibrahim ini akan tumin dzurriyyati biwadin ghairi dzari inda baitikal muharram. Walhasil karena Mekah ini terpencil, setiap orang Mekah maka diyakini turunan Ibrahim. Senajan toh bimbine gak jelas, tapi asal Mekah asli mesti diyakini turunan. Ini ruangan. Sebab itu kasus yang berjanji orang yang pakar ilmu nasab. Niku ngendikane nasab Nabi kan hanya ditemukan sampai adenan, sampai mbah keenam. Misalnya Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf bin Qusay bin Lu'ay bin Walid bin Jair bin Kinana. Soal hasil nanti Abdi Manaf nerang sampean kangelan. Soal rapalan ora repot. Memang wong zaman akhir mati lan rapalan ora duwe rodo. Nah, tapi Nabi ini rano, nomor apa? Jari ini berjanji, wa adna bila roh bin intadawir ulumin nasabiyah, ila dari Ismail nisbatuhu. Karena Sayyid Adnan itu Arab asli, Mekah asli, maka secara teori nasab pasti anak turun Ibrahim, mergo Mekah atau orang benda. Wa adna bila roh bin intadawir ulumin nasabiyah, ila dari apa? Tapi yang jadi masalah, kemudian tahu si Abdi mana tuh bin Sopo, tuh Ibrahim bin, itu gak jelas. Malah jari ini berjanji, waroh ilal khalili Ibrahim amsaka andu syari'u. Soal persis bin Sopo itu rati bakal. Malah kulon gak ada pengalaman. Kulon itu tenggerak kulon wonten kiai sing duwe nasab dekne tok nabi nganti tok nabi Adam. Paham? Bukunya tak muncul tak menten, mau ngakak nganti Nabi Nabi. Itulah cerita. Wong sing Nabi Muhammad populer ngoten mawon ora iso ngurutno mulai Sayyid Adnan untuk Nabi Ibrahim. Padahal wong populer ora iso ngurutno. Kok jenengan saged. Tapi boten nangger tiyang, boten nangger kiai gadah nasab Nabi. Mergo boten nangger kiai nek karo jenengan. Umume kiai boten senekat. Dia ini bangga, mereka duit tulisan nasab untuk Nabi. Orang ngerti ya itu duit tulisan nasab untuk Nabi Adam. Siapa itu lagi nak murka orang ngerti ya, ini ngawur kok jenengan. Nekat kaya apa? Ya itu jenisnya tapi. Padahal jelas-jelas sekali berimam berjanji menghentikan wa adna bila roibin inda David ulumin. Ila jadi Ismail tapi warofuhu ilal khalil Ibrahim amsaka nabi syari'u. Ini rumah. Sehingga hanya diyakini Nabi Muhammad min dzurriyyati Ibrahim. Ini rumah tenan. Karena Nabi Muhammad juga diyakini dzurriyyatu Ibrahim, wajar kalau beliau pernah diwajibkan berkiblat ke Baitul Maqdis. Karena Baitul Maqdis itu ya kiblatnya misanan mindoane. Jadi Nabi Muhammad tidak diure wong Israel. Mergo Israel turunan Ibrahim saking Sarah niku. Paham ya? Nabi Muhammad turunan Ibrahim saking Hajar. Mulane kanjeng Nabi nak darani wong Israel iku di keluarga Bani Ahmad. Jadi kanjeng Nabi ambek ngomong Israel iki misanan hidup
Minduan jenenge ku wong Israel miwalad Ibrahim sangka ibu napa Sarah. Nabi Muhammad miwalad Ibrahim sang ibu napa Hajar sang ibu napa Hajar. Sampeyan paham. Sebab niku Quran nak bakat Nabi Muhammad mesti termasuk bakat wong Israel. Terus begini surat Maryam ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna wa ma'amud wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nggih, mboten wa Ismail wa Israil. Mergo turunane Ibrahim nglahirno bangsa napa? Israil. Ini ku Ibrahim dia anak Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub dia anak golongane Yahuda. Terus termasuk Yusuf bin Bunyamin beda ibu. Yusuf bin Bunyamin beda napa? Sampeyan ngerti sejarah. Sebab niku agama samawi oleh pakar-pakar sedunia dia ini hanya 3. Ini ku Yahudi paling tua, terus Kristen, terus Islam. Mergo niki agamane misanan mendoan, paham ya? Agamane misanan kalian apa? Sebab itu, mulane kula bolak-balik matur, mbok PBB entek uteke, nak Palestina mbek Yerusalem. Niku ora iso dipisah. Perasaan wong Islam Yerusalem yo kota suci, perasaan wong Yahudi nggih ngoten, wong Kristen nggih. Karena secara hubungan emosional itu sama. Perasaan wong Mekah karena turunane Nabi Ibrahim, kalian perasaan wong Palestina itu sama. Mergo padha-padha anak turun Nabi napa? Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim nabi yang dipuja semua agama. Wong Kristen yo hormat. Wong Islam yo hormat, wong Yahudi yo napa? Wong Kristen iki bagus jeneng Ibrahim. Jeneng Kristen iki biasa Abraham iki biasa. Jeneng Islam Ibrahim ya pirang. Dan Ibrahim jeneng pasaran, wong Kristen yo seneng. Buddha itu ya sama. Mereka juga pakai nama yang dengan kosakata Ibrahim, Brahmana, Ibrahim itu sama. Paham ya? Itu yang disebut di Quran waj'al lisana sidqin fil akhirin. Jadi Nabi Ibrahim nabi sing dipuja semua apa? Semua. Ini rumah. Sebab itu ketika sekarang di era modern, ketika orang memperebutkan Yerusalem, dari Yasir Arafat, nggak ada gunanya punya Palestina tambah Yerusalem jadi ibu kota. Jadi Israel sing ngoten. Mbok wilayah Palestina dipek Palestina lah, yang penting Yerusalem wae napa? Israel. Mergo di Yerusalem ini yang diyakini 3 nabi besar pernah punya sejarah besar. Itu diyakini Nabi Musa ku ya kluyure keteng mriku, sing saiki dikenal tembok ratapan. Nah ana wong duwe kajar nyurati Nabi sinten? Musa tembok ratapan. Wong Islam duwe Jabal Rahmah ngorek-ngorek napa tugu. Jadi wong Yahudi duwe tembok ratapan sampe nulis surat ning pangeran. Wong Islam duwe Jabal Rahmah. Wong Kristen duwe air suci di Bethlehem, wong Islam duwe jam. Wong Buddha duwe ning Pura Bali. Tongkat ke padha, kiai khotib nganggo tongkat, Paul Juara nganggo napa? Tongkat. Coba ki ngoten kiai coba, Paul Juara jenenge apa? Coba. Tapi sepakat kesunatan itu teh ora ono, Paul Juara nganggo coba kira-kira. Mulane kiai blotor, kira lakus. Tapi nak kira paling banter mirip preman. Preman itu Islam, putih malah mirip Paul Juara. Jadi tunjukno karena 3 agama ini pernah sama. Khutbah sunatane yang gue tekan wong Islam gue tekenan. Kau juga nak khutbah ngene napa? Ceritane Nabi Musa kok mukjizatnya ge rupa napa? Makanya sejarah itu berulang itu begitu terus. Mboten tak dipungkir. Dalam bahasa Indonesia saya tongkat komando. Yo nganggo tekan. Ya cuma muni tekan sawane wong tuwek di celana tongkat napa? Komando. Tongkat komando diterjemah Jawa ora tekan wonten mawon. Paham ya? Sampai ngerti. Kenapa serumit ini merumuskan agama? Kenapa serumit ini? Karena sudah tua. Tua kalau sudah ya Nah kok rumit kenapa itu tadi? Nabi Ibrahim ya Mbak Niku gak ada zuriyah di Mekah. Terus punya tradisi yang beda dengan zuriyahnya yang di Palestina. Ini zuriyah yang Palestina generasi keempat sudah hilang. Itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lotok Yahuda.
Sing kepen mateni Nabi Yusuf. Kami Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Karena Yusuf wong saleh digelari Al-Karim, Ibnu Karim. Sing digus-gus aniku Al-Karim, Ibnu Karim napa? Ibnu Karim. Mergo Yusuf Nabi bin Yakub, Nabi bin Ishak, Nabi bin Ibrahim. Atau Azar bar mergo Ibrahim bin apa? Azar. Habib mangkal, nah tapi tidak nanti dinali, mereka ahli terus dinabi, oleh bar nanti kenapa? Karena kita habib mesti misalnya saking Said Ja'far bin Said Bakir bin Said Zainal Abidin bin Said Husain, paham ya? Bin Ali wa ni Fatimah Zahra binti Nabi. Kena diterusno Ali, bar terus Abi Nabi. Kalau kiai Jawa, bapaknya jadi nyarang, baik, harus buka Karmen, buka Karlan, sing rokok. Generasi mondok itu bapaknya, utawa ini, jadi ini nyai rawan nyebut bapaknya itu jadi apa? Jadinya apa? Ini kalau kalau sing alim-alim, wah kalau nyai itu seneng toriko tak wiridan, gak bakal syukur. Paling susah nak bakal bapak aurat lagi, bapakku jadi kata jadi nyai mila torikoan, itu gak bakal hukumnya Allah. Kiai wani bakat hukumnya Allah tak sing anak kiai, mergo bapake sarungan. Sing anak kiai bapake jeneng apa? Karo ande orang sambakat aurat. Paham ya, ben sampean. Sebab niku lho balik malih. Kanjeng Nabi zaman dadi nabi niku ora iso gak gawe guyonan tentang Palestina. Termasuk cita-cita besar beliau merebut Palestina lagi supaya tidak jadi basis Kristen. Dan itu diamanatkan kepada Sayyidina Umar. Akhirnya Umar sukses, itu Palestina dikuasai jadi Islam. Nanti era Khalifah Marwan bin Abdul Aziz. Sampai tahu kalah menang peristiwa salib, terus direbutnya sama Salahuddin Al-Ayyubi, terus ngantar sama sengketa lewat hukum-hukum modern. Itu ketika dikuasai Inggris, terus dibagi-bagi di wono Israel, ono-ono Oke, yang campur tangan PBB. Tapi sebetulnya yang dimasalahkan bukan Gaza ya, Yerusalemnya itu. Sing ono tembok ratapan ada sok. Lah kok kan tahu ditolong. Jadi sampean ben sampean ngertos. Nak cara teori Quran, sok mestine dia tahu hilang, dia tahu rusak. Kok ngene Quran jelas ya, terus wa qadaina ila bani Israil fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'lunna ulwan. Idza jaa wa'du lahu ba'atsna 'alaikum ibadal lana wa libasin sadidin fajatu khilalan ya wa kana wa'dam. Ketika Bani Israil dolim karena membunuh Nabi Yahya dan Zakaria, itu Bani Israil pernah dihancurkan oleh Allah. Ini ku lewat penguasa sing luwih bengis luwih dolim. Ini nang kitab-kitab disebut Bukta Nasr. Nah ning ejaan Latin nama Hebuket Nezer, biasanya kalau ejaan Latin ditulis apa Hebu, Nezer. Nah ini kitab ditulis apa Bukta. Niku masjidnya dilulu lantakan, termasuk mestinya sosok. Mulanya juga di Quran. Faiza ja'a wa'dul akhirat ini kan terus apa terusannya wali tabdiru ma'alau tabdiro. Kama dakuluhu awwala marruti wali tabdiru ma'alau tabdiro. Jadi masjid Aqsa tahu hancur lulu lantak. Neng era Bukta Nasr Hebu. Sebab itu ada ulama yang menyaksikan kenapa Sokronku masih. Karena harusnya pernah hancur zaman Yesus apa? Lalu lagi nanti ditakoi pakar-pakar sejarah. Gus, Sokronku ijak tahu kan? Tapi ada takut. Gue tahu hancur. Ya, menapa hancur di Jawa Mesir terus baru itu dibalik. Kasusnya hajar apa? Lu hajar apa itu nanti hilang. Menapa tinggal-tinggal semua tuh kita kakian. Hajar apa nanti hilang. Gara-garanya nanti dikuasai hajat. Hajat itu mau nggak dikuasai hikmah. Kalau mau penting gak ikhlas hajat atau dikuasai hajat itu dicolong saja. Dilihat no. Terus dibalik nama lain. Jadi tahu hajat atau tiga no. Sami sokong gitu no. Jadi cerita ini buat cerita hajat nanti semua. Yaitu tadi. Karena Ka'bah harusnya simbol agama. Setelah menjadi kerajaan menjadi simbol atau pusat kekuasaan. Begitu juga Sokro, harusnya simbol agama.
Tapi ketika sebuah kerajaan sudah menjadi simbol kerajaan, akhirnya colong-colongan itu. Kayak sekarang, wong Palestina perang demi Masjid Aqsa, wong Yahudi demi tembok napa? Tatapan wong Kristen demi Bethlehem, Bethesda dan sebagainya. Pokoknya kawasan itu, paham ya? Sinagoga, Zion, terus nopo kawasan Sulaiman, terus macam-macam itu. Ya, ini kuning sejarah berulang. Dan itu ilayahul kiamah kados sing. Nah, tidak mungkin masalah agama sengketanya didamaikan oleh PBB, sudah mungkin. Perasaan wong Islam, Masjid Aqsa nanti tinggali Nabi Muhammad ketika Lalu wong Islam datanya paling minim. Nah, cara sengketa yang menanggung Yahudi. Mergo Yahudi paling akurat, mergo anak turune Nabi Ibrahim. Paham? Pakar-pakar Islam sedunia lah, nak kono orang kono Yahudi, orang iso piye wae sing paling tua teng mriku napa bangsa napa? Cuma masalahnya ketika tahun 66 itu kan campur tangan Inggris. Boten asli perkara kebedaannya napa Yahudi. Ini rumah tenang. Mulane teng Quran itu ada bahasa Yahudi, ada bahasa Auladi Yakub nih eling-eling. Kalau Yahudi itu pasti buruk. Tapi kalau Auladi Yakub kadang baik, termasuk kasus Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Ubay. Niku Yahudi tapi baik, karena dia min Auladi napa? Yakub. Ini rumah tenang sampai ngerti. Sampai ngerti kenapa Palestina seruwet itu. Mergo perasaane wong Yahudi akrab dengan tembok ratapan ketinggalan Nabi Ibrahim. Perasaane wong Islam dia akrab karena ada masjid. Sampai takut, kenapa Nabi Muhammad harus mi'raj lewat Masjid Aqsa? Karena Ka'bah itu hanya mewakili bangunan Ibrahim sing ning Mekah. Berarti Nabi urung menginjakkan tanah leluhure Nabi Ibrahim tentang Masjid Aqsa. Maka sempurnalah sausé Nabi ke Mekah ya bangunan yang baik. Saniki mi'raj teng bangunan yang baik juga teng Masjid Aqsa. Kemarin mergo Aqsa ya bangunan Nabi Ibrahim. Ka'bah kebangunan apa? Ibrahim. Mana yang kitab-kitab menyebut Ibrahim Abul Ambiya, bapak dari semua. Nah, itu orang yang mintori di Sarah melahirkan Ishak Yakub, orang mintori di Hajar melahirkan Nabi Muhammad, Nabi Ismail atau bagi Nabi Sinten Muhammad. Jadi sampai dong, kenapa serumet itu hubungannya Mekah kalian masjid apa? Nah, wong munafik ra paham. Ketika Nabi kepengen naklono Palestina, wong munafik napa? Mergo munafik motor duwiten. Pokoke rakyat Palestina itu di bawah Imperium Romawi juga. Saiki Muhammad kene, wong kene kok pengalahno wong. Dia tidak pernah punya bertautan sejarah nak hubungannya Nabi Muhammad sampai Palestina itu sangat dekat. Mergo podo-podo tanah leluhur. Ini rumah tenang. Mana kok sampean di aku bareng yo kangen Mekah, kangen Palestina ya ingin ya. Mungkin itu tunggu lama tuh kok kangen bareng. Padahal ramah tahu sore. Itu mau berkoti wajibno haji yo kita apa? Untuk ngaji Nabi le wajibno sederhana. Manis tato ae lagi napa? Ya ora kuat ya ora kuat aja paksa. Aja utang-utang proposal ke wajib ngenteni dadi tim sukses ngene apa? Mengkaji wajibnya manis satu air lagi nopo. Kuasa mana nih kuasa secara baik-baik. Orang secara manuver. Nah, secara manuver orang kuasa. Kaji lewat jalan yang beriku. Jadi tim sukses proposalnya nopo. Kaji. Ya saatnya kabai. Mungkin orang berhidungan, mungkin dia hidungan terus terus. Paketnya jumroh. Jadi dulu apa? Ini sakit malaikat. Musuh itu yang mengunggah kiai, itu yang mengunggah apa? Yang depan saja kode dengan dia Allah menang no hati, kita menang no. Untung ada salam ketiga dari pengiran wali kiai kan orang ramai di Ka'bah jadi orang ramai di apa? Pak, sampai Pak. Wong munafik, wong ora paham sejarah. Jika Nabi ketika kepengen menguasai Mali Palestina itu sudah protes. Padahal secara sejarah Palestina jadi Kristen itu janggal.
Mergo harusnya Palestina juga Hanifah Muslimah. Mergo Palestina yo Ibrahim ngelahirno Ishak, ngelahirno napa? Yakub. Yakub ngelahirno Yahuda dan sebagainya. Terus sampai sama ini jadi bangsa napa? Bangsa Israel. Karena Israel sudah ada di luar tengah kan, turunannya nanti. Itu cerdas turunannya apa? Sama nak dinami, kaji nabi itu dari nabi, yo baru Yahudi. Pinter Yahudi. Banyak pinter kan? Kalau lu mau beberapa hadis, ngaji nabi kan anak orang itu jawab. Ya Muhammad, aku tahu. 5 hal. Sing roh itu ya arah nabi atau wong siji loro termasuk aku. Terus sahabat itu protes. Ini itu Medina. Ya Rasulullah, orang Yahudi itu mau saya bunuh karena manggil engkau tidak sopan. Ini ya Muhammad. Jatuh Yahudi enak. Intama lu sam'i bismihi alladzi sammahu bihi abuhu. Lah aku nyaluk jeneng di jinak bapake. Maksudnya aku nyaluk Muhammad ngambil jeneng di jinak apa? Tak kalau Muhammad bapake jinak dhewe sapa? Dari kan Nabi gak duwe ben takok. Akhirnya takok. Termasuk di takokno gini. Ya Muhammad, ini ada 5 rahasia Tuhan sing roh mau nabi. Aurojulun. Takok ilmu langit. Termasuk kita kono nak wong di swarga pertama sing dipangan apa? Terus pintu Baitul Aqsa. Jadi kowe tau mikrot iku piro jumlahe? Wong itu aneh-aneh. Takokane apa? Nabi akhirnya lewat Jibril saged jawab. Lah wong Islam mati baru kowe wong Yahudi. Dulu itu ada Zulkarnain atau orang Mesir darani Alexander the Great, raja besar. Wong Islam tidak tahu paham. Tapi Yahudi paham. Mulai wayat aluna kang Zulkarnain kabeh tafsir domire yang aluna teng Yahudi nek wong Islam. Wong Yahudi. Mas nak nabi tenang, mesti roh ceritane Zulkarnain. Nabi cuma pede. Kemudian roh karena kalau cerita orang lagi tahu nabi wong bumi. Akhirnya nabi ngendikan, dia tidak tak ceritanya. Lalu muni insya Allah, semua itu Jibril orang teko. Selama ini agar muni saya tahu Jibril nama. Wah, orang nak mau Yahudi dia teko mana? Boleh kita mana? Bumi itu. Hari ketiga orang kita mana? Akhirnya orang wahyu pertama orang jadi tahu Zulkarnain tapi ngamuk. Ini kewala takulan alisein ini faring dari jagoan ilan apa? Akhirnya Nabi muni, ya besok tak ceritani insya Allah. Akhirnya begini diceritani Jibril. Sampai wa ta'aluna kan bil qarnan kul sa'atu alaikum yunus dikra inna makanna lahu fil ardi wa atayna min kulli shay'in apa bil qarnan. Begitu juga menyangkut roh wa ta'aluna kan apa? Anu. Iku yang Yahudi domire apa? Sehingga karena interaksi kanjeng Nabi wong Yahudi ku panjang, wong Islam jadi maju. Sesuatu yang ilmiah dibongkar oleh zaman era. Mulai sama itu kaget. Nah saya ini wong Islam amen urusan yang Yahudi itu kaget. Di sini amen urusan tidak usah kaget. Terus nawa yang di urusan ya tadi terus nawa urusan. Sama belum kita dapat tafsir. Agar baik alunaka belum mirip itu. Buat nasrani mulai dapat cinta. Jadi kita ngerti tak? Nah orang munafik karena ngerti kekuatan Nasrani Romawi ikut yang Nasrani. Jadi orang munafik belum tidak orang Yahudi di bab apa? Ini disebut naksa antusibana apa? Karena takut awal zaman Muhammad posisi keok. Dia kalau bergabung pasukan apa? Romawi. Pasukan Romawi sudah mencengkeram di wilayah Palestina. Lah Palestina ini sing Nabi wasiat ning Umar supaya ditaklukno. Terus era Umar benar-benar sukses Palestina jadi negara nopo Islam. Terus ngahirno nganti saniki. Jadi Arab Palestina itu jadi Islam standar. Jadi Arafat terus nopo terus Islam. Iku baru kait penaklukan era Sayyidina nopo. Terus ketika Pangeran Philip 1-2 era Salahuddin Al-Ayyubi orang Eropa banyak yang ke Palestina. Ini ku naklukno Salahuddin Al-Ayyubi. Akhirnya mulai dulu Palestina jadi kota internasional dekat sekali dengan Eropa. Malah nganti saiki ada konflik Palestina mesti nglibatno nopo
Eropa. Wis kunane kuno, napa kunane? Bisa paham, betul terusaken. Fatam ta'fa al-munafiqun wal munafiqat. Al-munafiqun te boro munafik lanang wal munafiqat lan boro munafik itu baru. Utawi sebagian munafikun nyembah den saing sebagian mutasyabihuna itu serupa kabeh siji ing dalam masalah agama. Ka'ab hadis kaya bagiane pira-pira perkara al-wahid ingkang siji. Ya muruna padha nganjurna sapa munafikin bil mungkari lan kemungkaran, ayil kufri sing kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Wa lan padha nyegah sapa munafikun anil ma'ruf sanging barang sing apik, ayil iman sing iman wa taati lan taat. Wa biduna lan padha nggegem sapa munafikun aidhum ing boro tangan-tangane munafikun. Anil infak sanging nglakoni infak taat ing dalam taat. Natu padha lali sapa munafikun Allah ing Allah. Etaro putuk se padha ninggal sapa munafikun taat tau ing taat ing Allah fanasiakum. Mongko ngalekno sapa Allah ing munafikin. Taro kagum tegese ninggal sapa Allah ing munafikin min lutfihi saking kealusane Allah. Innal munafiqina satena munafik ing munafikun al-fasiqun sing fasikat. Wa akan sapa Allah al-munafiqin wal munafiqat wal kufar diancam naro jahanam ing dilebokno neraka jahanam khalidina fiha. Ya den neraka jahanam khasbun dadi piwales sing munafikin. Kecukupane munafikin apane jajaan diwalesi wa ikoban siksane wala ana gumwala lanati hum ing munafikin sapa apa ada hum tekse ngedono sapa wa ing munafikin an rahmati sing rahmati Allah wala hum lan tetep kedhi munafikin azabun disiksa muqimun kang abadi dari muntik sing kang abadi antum ya sira kabeh ayyuhal munafiqun antum te sira kabeh ayyuhal munafiqun kalladina wong akeh ning qablikum kanu ana sapa alladina asaddalu kuat minkum sing sira kabeh apane kekuatan wa karan wa akeh amalan dunyane wa olad dan anak. Fatam tak umum gawe seneng-seneng sapa alladzina tamat tau dikholaki menasibi bagiane alladzina nadinya. Fatam tak umum gawe seneng-seneng sira kabeh ayu munafikun dikholaki kum kan bagian sira kabeh. Kamat tam tak koyo oleh gawe seneng sapa alladzina min qabli dikholaki lan bagiane alladzina wa kutum. Lan turut sira kabeh to berkecimpung sira kabeh silbati ing dalam barang batil. Watak nilan nyatat Nabi yang dalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dika dene perkara kudu kang padha surup sapa ngakeh kakhodi. Kaya surupe wong akeh utawa napa tumibane wong akeh. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh habitat iku dadi kalebur apa amal wong akeh dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh ya ulai kae al-qasiruna iku wong sing tuna kabeh. Alam nati monotora teko ing ngake pun apa uladina ceritane wong akeh ing qablihim kaum minu rupane kaum nuh wa asilan kaum Hud wa samuda kaum Saleh wa kaum Ibrahim lan kaum Nabi Ibrahim wa ashabi Madyan lan penduduk Madyan kaum Syuaib wal mutafikat lan kaum Sodom kaum Qura kaum Lut ahliya tegese ahli mutafikat atas teko ing wong akeh sapa rusul mutusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira bukti ai bil mukjizat. Fakat dari rumah konggorono sopong akeh ing ambiya fauhli kumongko den rusak sopong akeh. Fama kana mongko ora ana sapa awal ya di magum suwe dalim sapa wong akeh di ayu adi baru. Gambaran tani sapa wa ing akeh diwiri dan lan tampa dosa. Walakin kanu tapine ana sapa akeh anu sing adune akeh ya dimuna ing aning sapa akeh kristika bidam di kelawan nglakoni dosa. Wal mukminuna te pira-pira mukmin wal mukminat kuwi diumde sebagian mukminun ku auliya uga dadi bagian kekasih sing liya. Muruna padha perintah sapa mukminun bil ma'ruf lan barang sing apik wa nyuwun lan nyegah sapa mukminun anil mungkar sanging barang mungkar. Wa yuqimuna sholatan yang nglakoni salat wa yuquna zakat. Wa salat zakat wa yuquna wa rasul. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh saya wa kamu dumuwa. Bakal mati gumeng ulai ka sapa Allah nawa satun Allah azizun sing agung. Lain jizi ora ngapus ing Allah kose napa perkara anting jadi wadi. Sangking ngelestarekno janjine Allah wa wa'idi hilang ancamane Allah. Hati muntut sing bijak. Layak orang letakno sapa wasian ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane sak. Wa ada janjeni sapa Allah al mukminina ing grobro mukmin wal mukminat jannat ing grobro swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha palan har pira-pira sungai. Khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah. Wa masakin lan pira-pira tempat thayyibatan ingkang suci fi jannati aden. Ing dalam swarga aden. Iko maten dikese swarga sing tinggi mungkin. Waridwanum minallahi akbar.
Waridwanun utawi keridonan minawa sing Allah iku akbar iku luwih penting luwih gedhe. Aku mung luwih gedhe mindalika tinimbang kono kabeh kuli kabeh dari. Dari kau temu kono kabeh wae daliku al-fauju iku al-azimu ingkang aku. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi jahid merangino sira utawa napa nggih. Al-kufar ngrobro kafir bisa kelawan pedang wal munafikin bilisan kelan lisan wal hujjah lan hujjah. Wa ghulut lan gawe keras sikap keras sira alih ngatasi munafikin. Bil intihari kelawan nyentak wal makilan mengutuk jurusan. Pamawagum te panggonane munafikin jahanam. Ane nganti ra oleh maca bismillah berkoron. Wae surat saf niku, wae surat taubat itu sama nang arep bakas istighfar, wae bakas tukaran. Wa ma'warum napa? Jahanam wa bisal masih. Wa bisal lan elek banget apa al-masiru kan bali ayil masjid kan bali ya uten rokok jahanam. Ya alifuna padha sumpah sapa munafikun ayil munafikun billahi lan Allah maqol. Ora padha ngucap sapa munafikun ma ing perkara balago kang tumeka apa maka ing sira anjing sing munafiki menan sabdi sange misoi. Walaupun kalian teman-teman padha ngucap sapa munafikun kalimat al-kufri ing kalimat kekafiran. Maka karulan padha kafir sapa munafikun badha islamin sawise islami munafikin. Adaru tek sing ana sapa munafikun al-kufra ing kekafiran badha dari Islam sawise ana Islam. Wa hamulan padha niat sapa munafikin bima lan apa wae lam yanalu kang ora iso mengraih. Ora iso mengkowe sapa munafikin. Milam hati saking mata ini nabi lan nabi lailatul aqobati ing bengi aqobah. Indah ujiinalikane baline nabi minta buka saking perang Tabuk. Rum munafikun kita asar rajulan iku kisaran 11 rolah. Itu niku angka mulai 3 sampai 9. 3 sampai 9. Fatul mongko sapa Amar bin Yasir wujuh rasul ing kira-kira arahe kira-kira tunggangan. Lama gosawus mangsane mengepung sapa munafikun ku ing nabi. Faradu mongko padha mlayu sapa munafikin. Wa mana kamulan ora padha nyiksa sapa munafikin angkaru illa an adna bimuwa. Niki cerita munafik. Kecuali krana Allah ngekeki sugih sapa Allah wa rasuluhu min fadli sing anugerah Allah. Bil gona ini klan pira-pira goni Mas. Badha sitati hajatihim sawise bangete butuhe munafikin. Al-makna te maknane ngene, lam yanal hum minhu illa hadza. Lam yanal hum ora merkole hum munafikin minggu sange ikilah kebencian apa illa hadza kesune subhanallah. Wa la salan ora ana apa hadza iku mate ing perkara yang kamu kang iso dianggep siksa apa mah. Fa ya tu mongkolamun tobat sapa munafikin anin nifaq wa yu'minu lan iman sapa munafikin bika lan sira. Yaku mongko ana iman ku khairan wa apik lagu bagi munafikin. Wa ya tawallalan paring padha mengo sapa munafikin anin iman yu'adzib gumuwa. Mongko bakal nyekok munafikin sapa Allah azaban lan siksa aliman ingkang larano. Di dunia ing dalem dina bil qasdi lan mateni wal akhirat lan akhirat binari lan roko. Wa malahum fil ardi mi wali walan nasir. Lan ora ana kudu munafikin fil ardi ing dalem bumi mi wali yen kekasih. Ya qadhum kan juga sapa kekasih gum ing munafikin wala nasirin ora wong sing nulungi yamna kang nek apa nasir gum ing munafikin. Ini kula terang setunggal sing masalah niki. Wa mana kaum eling-eling. Wa ma naqamu illa an asnahu wa rasuluhu minta. Wong munafik niku wong pinter-pinter. Terus ngertos nek Nabi Muhammad bener ngertos. Jadi dia rumah tenan ya. Kados kiai sugih iku nak salat ya bener. Nak haji gitu apa? Nak nyate ya bener wong sugih artine duwe dhewe ora duwe utang. Saiki duwe toko ya bener pancen sugih ya kelar duwe toko berarti ora duwe colongan mergo napa? Ini rumah tenan. Ketika Kanjeng Nabi sugih, itu cara berpikir wong munafik. Sugih kok gak nyiprat orang Jawa, sugih kok gak bagi. Mulane wong melarat sing nemen-nemen niku kudu tasawuf. Nek ora tasawuf melarat donya napa? Akhirat. Ini misalnya kados kula nyontok tengah waktu. Kula misalnya kancanan mbek Rugen, padha melarate. Padha melarate iki biasa. Kula nak mara terminal Giwangan, iku numpak ontel wong melarat. Kula numpak ontel perkara melarat. Perkara napa? Di boten nate dengki mek Rugen. Lah saiki Rugen numpak Mercy, mergo diletir su. Berhubung saiki Rugen juga, nah aku numpak ontel iku dari sebabnya ngeten. Aku kena apa aku numpak ontel? Mari dikonco sugih ra numpangi mobil. Sajane aku numpak ontel karena aku melarat. Nyatane zaman dosen melarat ya aku numpak ontel. Numpak ontel lah karena melarat. Tapi
nak saiki rugen numpak mobil, dari itu numpak hotel mergo ora ditumpakno. Weling-eling sing iki kanca sugih. Kowe nak diminta ngono kaya wong munafik. Saiki aku melarat, duwe Pak D melarat. Aku ora kelar mangane perkara melarat. Tapi nak Pak D kuwi sugih, nak aku drengki. Aku melarat mari ora dikeki dhuwit. Lha iku mental munafik. Barang Kanjeng Nabi ning Madinah sugih, wong munafik penduduk asli Madinah. Iku kita melarat itu mergo ana penjajah, pendatang sing penguasa. Iku tunggale daerah-daerah migrasi. Wong Bali ku ora seneng kerja. Wong Yogyakarta ya ora seneng kerja. Barang pendatang akeh sing sugih, kita iku melarat mergo pendatange luwih sugih. Padahal tanpa pendatang nak mentale mal kerja ya tetep ke. Wong Madura di Bali juga. Wong Medan juga. Wong Bali penggaweane tukang mijet dia mek nata bunga digo sembayang. Pendatang itu tapi juga pendatang mergo kerja keras, melarate penduduk asli mergo males. Lah saiki berhubung ana pendatang dikambing hitam. Wong Yogyakarta ora sugih mergo pendatange do nguwasa. Paham ya? Padha Nabi Muhammad tinggal iki nonton jare Abdullah bin Ubay bin Salul kowe iku melarat mergo saiki Madinah dikuasai Muhammad wa mari kudu mbok usir Muhammad. Itu yang disebut lahir roja'na ilal madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal. Itu hati-hati, itu mental munafik. Lan kula niku paling hati-hati menyangkut ngono. Saiki sampean ra ngalih. Perkara aku perkara ra sinau. Ya perkara ra sinau. Tapi gak iso sampean nyalahno pendatang ora iso. Kecuali demi bojomu salah. Tapi asal masalah-masalah normal itu bukan salah. Lah wong munafik itu didramatisir. Kita itu melarat mergo ana Muhammad saiki nguasai Madinah. Ini rumah tenan iki sejarah. Sekarang kayak Bali, kayak NTT, kayak Irian Jaya. Tanpa pendatang lah yo melarat nggih mboten ngatur Irian Jaya NTT. Saiki ana pendatang dari Jawa do sugih mergo kerja keras. Terus provokator iku niki kita melarat mergo ana padahal tanpa ana pendatang yo wis. Padha. Kula niku tanpa rugen sugih wis numpak onten. Lah saiki rugen numpak Mercy, jarene numpak onten. Perkara ora ditumpangno. Wis saiki dikonco DPR. Padha marate. Padha ora duwe. Bareng kancam dadi DPR jarene kowe ora duwe mergo ora dikeki kancam sing DPR. Lah iku munafik. Mental apa? Itu yang dimaksud Nabi kadal fakru ayaku nakufron. Wes fakir jadi kafir. Paham ya? Wes fakir jadi. Saiki gue di pacaran gak sido gelem rabi gue mergo konangan marah. Bareng pacaran dirabi wong, aku ora kok cah iku perkarane dirabi wong. Lu sedurunge dirabi wis mau mek kowe. Paham ya? Mergo konangan asli. Tapi barang wis dirabi wong jaremu ora payu rabi cah iku mergo dirabi wong. Padahal sedurunge dirabi wis ora gelem. Iku jenenge wa ma'alakumu illa annahum wa rasuluhum min wong munafik nganti drengki ngono Nabi Muhammad ujung-ujunge mergo Nabi Muhammad tuh juga. Mulane terjadine munafik itu sakwise Fathu Mekah, sakwise Nabi teng Madinah tuh juga. Enggak ada kemunafikan lahir dalam kemiskinan, boten ada. Kanjeng Nabi teng Mekah ora ono munafik. Zaman Soekarno Bung Hatta berjuang cek kira ora ono munafik. Munafik iki opo padha kirene. Munafik itu mesti sakwise Allah dinabi. Paham ya? Iku pun sunnatullah. Mana kanyaran marah nek mati, mesti penuh kejujuran. Tapi kok nak salah suci juga mesti ngelahirno kemunafikan. Niku pun sunnatullah, mboten saged dihindari. Iku jenenge wa ma'alakumu minhum napa illa an wa ma'alakumu illa an asnahu wa rasuluhu napa minhum. Ora ana sifat kemunafikan lahir kecuali krana teman. Lalu ketika ada pengiran walau bahasa taqwa rizqal ibadi lakal kau fil ardi. Kalau rezeki itu mulai banyak, mesti ada masalah. Masalah itu dimulai dari sentimen masalah. Bisa konco ngontel bareng, konco marah bareng, saya ingin numpak Mercy lali wong.
Ya tempat mercy mesti lali. Misalnya tidak boleh numpak hotel, untuk hotelnya di numpak mercy ya kan. Nah saya ini misalnya aku misalnya saya punya mercy, ketemu Mustafa numpak hotel. Misalnya aku apa? Kamu selalu aku hotelnya salah budin, kita apa aneh kan? Dia tak ada hotelnya orang mesti wedi dunia ini kutok. Lu misalnya di sugi hatian, ya kenal aku mau hotelnya tinggal, ampun ini kutok 70. Tidak tahu hotelnya mungkin, mau tak mercy di rumah itu. Mulanya ilmu tasawuf penting. Toma itu pembunuh. Ini kitab hikam rano ngenyek sifat liane toma. Kowe zaman ngontel ora toma kan enak. Kowe saiki ngontel ambek drengki malah lara ati. Salam di. Lho nggih. Kados kula kan iki. Seneng. Wong sering diparahi asisten bupati. Kula ngomong ngoten. Aku zaman pun kenal bupati seneng ora karuan. Mergo rumah saku sugih, di 50.000 rumah saku sugih. Kenal bupati bagas miliaran malah sawangan aku kere. Jadi aku kenal dia rugi. Sama aku syukur duit 50.000 saiki kemrung. Dia ini seneng tambah pengaruh aku di rumah. Di tangan-tangan rugi, aku kenal bupati rugi. Media diaduri bupati seneng jinan malah ngoten. Iya nak seneng tapi tangan-tangan rugi. Jadi aku buat teko ora iku hak aku. Tapi kira-kira ora apa. Jelas kira-kira ora apa. Mergo rugi. Makanya ilmu tasawuf itu penting sekali, membunuh Toma. Orang munafik sampai begitu itu karena Toma. Mergo Nabi itu pendatang di Madinah, kemudian bisa memanage sahabat dan menjadi kaya. Lewat ghanimah, lewat perdagangan dan sebagainya. Munafik boleh roh isu pendatang, busur penduduk. Makanya ketika, ini rumah Nabi sampai pahami, ketika Nabi wafat, sisa-sisa pengaruh orang munafik masih kuat. Jika sahabat Ansor diprovokasi minna amirun wa minkum. Ketika Abu Bakar dipimpin, itu dianggap mewakili kategori muhajirin. Nah, bagaimana wakil dari sahabat Ansor? Akhirnya Sayyidina Umar Suko. Hitung-hitungan muniku mental munafik. Untung sahabat Ansor yang waras-waras orang kakut provokasi ini wong nopo. Sekarang kalian lihat kayak Jogja, kayak Bali, kayak Irian Jaya, NTT. Itu yang kaya pendatang. Tapi apa betul kalau pendatang itu membunuh penduduk asli? Tidak betul. Sebelum mereka datang itu terbelakang. Orang Irian Jaya misalnya, orang Jogja, orang Rembang, orang mana saja. Rembang itu juga di pendatang. Orang Rembang asli kayak Pulau Tuna. Orang di sana dia mesti senang jagongan, kemal jagongan. Lah anak merantau lagi senang wong Madura lah, ini Madura ke kemal-kemal. Lah anak seneng gini, tenanan apa? Kemarin sunatullah, wong Yogyakarta ada yang menjogo, ya juga. Itu mereka santai banget, bukan barangan. Mungkin sunatullah, itu apa? Malah sampai orang tawar, roh adil auto di situ labil, anak kepen mulia, kudu merang. Mangsa sih, gimana? Neng Irak itu jadi ulama, keliru. Jadi cerdas, mereka bisa ini kumur sunatu. Saya Muhammad ati yang Mekah. Itu ngaji di Pakistan. Saya Muhammad Al-Alim soalnya ngalim ngaji di Budi. Kenapa ngomongnya menjolaran air di sana apa? Kalau itu gak ada sanad mutlak sangi saya Muhammad itu guru-guru di Pakistan. Wong Mekah diambak itu ngaji tarikh itu tentang Mesir. Padahal ulama Mesir yang dijekno tarikh Kanjeng Nabi yo golongane lorong Taif, lorong Safa, Marwah. Kudune Mekah luwih roh wong desane dhewe. Tapi sejarah Mekah belajar itu Mesir. Maka Mesir diulang. Nabi kok main tarik sofa, nak melayu lewat kene, neng lorong kene. Bariku delik di Bosor lewat lereng gunung kene. Yo mantel lagi deh, itu ada satu Pak. Tapi Mekah belajar ngono kan tadi pas Morodi. Podo wong Mesir krungu cerita Cleopatra itu bareng kuliah ning barat. Dia tahu duwe ratu tukang rayu itu roe tahu saya delok film. Nah ana kuliah napa? Lho padahal itu wong Mesir mbak-mbake dhewe. Dia roe cerita tahu kuliah napa? Iku mun sunatullah, orang itu akan tenang-tenang saja nak ning daerah diam. Iku ora Mesir, ora Rembang, ora Jogja, ora Bali mesti ngoten. Mane sarjana Mekah itu untuk S1 Islam ke Mesir. Padahal agar sarjana Islam dibakas ya tok Mina Sofa. Mestinya luwe roh wong Mekah.
Kok sejarah Islam ya? Nabi Muhammad dilarang ya Abu Jahal baik ini. Paham ya? Melihat Abu Jahal Abdul Habib pak ini deh. Tapi kok ini bisa ngerti. Sama dokter-dokter Indonesia kuliah yang Leiden yang Belanda. Jebule doktoralnya nulis tentang Mataram. Jadi nulis tandanya ya. Cuma malu segede saya ingin yang Leiden yang Belanda. Tapi tulisannya jebule tentang Mataram. Karena mulai ada orang Belanda, takut Sultan Uwil, takut Kongo, no? Tapi ambil Kongo itu takut anaknya drengki. Kalau suka kemarin, anaknya drengki ya penting. Kemudian sunai pengiran ngoten. Sama juga disertasi dokter. Sama kan yang Amerika, dibeli ditulis tentang daerah masing. Tapi apa ada dari Amerika, ditulis dibeli tentang Indonesia. Itu tua. Orang Mesir orang boleh batas atau usia yang barat. Wong Mekah bisa sarjana atau usia kuliah di Mesir. Padahal yang dibakat cuma. Lalu wong munafik kejiwaan manusia yang begitu itu dimanfaatkan untuk musuhi Kanjeng Nabi dan sahabat Muhammad. Karena Allah tak ngawang sahabat Ansor tak ngamen. Wong kok menanggalkan dia tradisi leluhur demi kebenaran bela Kanjeng Nabi lan sahabat Muhammad. Mulane Kanjeng apa nak muji wong Ansor entek amen. Sampai supaya keretakan ini tidak mungkin terjadi ditetapkan hak waris. Ini rumah tenang sampean sering ngerti asal usul. Ben rong-rongan orang munafik itu tidak kuat. Kanjeng Nabi apa benal muhajirin wal kasus misalnya Ruhin, sahabat Muhajirin, Mustafa, sahabat Ansor. Itu dianggap dulur kandung dan saling mewaris. Jadi di awal Islam, sahabat Ansor dan Muhajirin saling mewaris. Supaya apa? Persaudaranya mantap. Dengan mantap ini orang itu dirongrong, nganggo teori-teori sing asofia, itu pendatang, ini penduduk. Asli itu yang disebut wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'un apa? Sampai neng akhir Islam lagi binasa wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah minal mu'minina wal muhajirin. Jadi nanti bertahun-tahun hubungan sahabat Ansor dan Muhajirin sampai urusan bab warisan. Jadi Ruhin nak mati diwaris Mustafa, Mustafa nak mati diwaris Ruhin. Hartanya. Dengan demikian orang munafik gak duwe ruang merokok. Boten dulur ujung sejarah itu lucu. Wong Arab ku nak, yo wong Arab ngoten makanane wedhus. Pertama ning gone hijau. Pertama pikirannya di rabi wong Arab. Mulane agar sejarah sare wong hijau ya. Bojo piro telu dibekas sitok dikekno. Mandel wong Arab ya wong Jawa yo kuat marang orang tahun rabi ku kuat. Wong Arab boten saged. Mulane cerita hijau yo wong Arab hijau nang ndi? Medina. Si sahabat Ansor sing dibojo telu dibekas sitok dikek. Ini saya baca nggak ngurus. Tapi sejarahnya mesti nonton. Dunia ini ya tiga. No sebagian bujurnya gitu apa? Sampai nyerah kepikiran. Bujur sitok kan ada dekat. Nah bujurnya apa? Tiga anak sitok aja apa? Bisa bener. Akhirnya karena hubungannya sampai demikian, kudunya ono hak waris. Dengan hak waris ini pula, wong-wong munafik ora iso merong-rong. Ya, boten sakit napa? Merong. Iku sing disebut mu'aqah bainal muhajirin wal ansor. Niku ditulis bae Kanjeng Nabi. Misalnya saat bin Sopo sampai iki. Jadi setiap satu sahabat Ansor nanggung sahabat muhajirin satu. Terus dipersaudarakan dan saling muah. Lalu anak Rasulullah aso benal muhajirin apa? Ini disebut walladzina tabawwa'ud dar wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim napa? Sahabat Ansor itu mempersiapkan fasilitas total untuk sahabat muhajirin termasuk fasilitas istri. Akhirnya Kanjeng Nabi ning gone Madinah kaya penduduk asli. Mergo sahabat muhajirin saiki ora pendapat, mergo bojone asli wong Madinah. Jadi penting rabi wong daerah itu penting. Mergo ketok wong
Jadi juga kalah-kalah ngontor kayak KTP Indonesia angel ya kok ono sing gelem dirabi. KTP ne Indonesia. Jadi nak bisnis ini kan terus gampang. Dirabi ya kan merapi tonggo kere, dirabi ngomong. Ya wis payah. Mun terus akan. Wa malakum lan orane kedhe munafikin fil ardi ing dalam bumi waliyen te kekasih hafal dum kan jaga sapa kekasih wala nasirin lan ora wong sing nulung jam laku wa min gunan setengah sing munafikin manute wong ada kan janjeni sapa Allah oleh janjeni nelain atara min fadli lamun anugrahi sapa Allah nek kita min fadli saya anugrahi awalana sedekah naik ini bakal sedekah kita fihi idwa mutafid abdi bisat wala nakuna lan tina ono sapa kita minas sholihin tengah-tengah sing sholat di wong masjid nakal. Aku kere, nak jinan donga juga kan jinan di Pulau Lomo, aku keliru. Nak trai Lomo zaman masjid di napa? Bahwa di sahabat itu Sa'labah bin Hatib. Salah dari sahabat Sa'labah Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa inna donga sapa Nabi lalu maring Sa'labah. Ayat itu kok wa inna rezeki ku ing Sa'labah sapa apa malan ing dunya. Wa yu'addi minhu kulladhi haqqin haqqahu. Nabi juga jadi siap bayar apa wae. Pada amang ngomong sapa Nabi lalu maring Sa'labah. Fawat amang kejebarno sapa apa ada ing ate Sa'labah. Mulai juga pangkoto amang putus sapa Sa'labah ning Jumat saking napa? Jumatan. Mulai sibuk ngurus dunya ora tau Jumatan. Wal jamaati lan napa? Wa mana ala ngomongi sapa Sa'labah zakat ing zakat. Kama qala ta'ala falamma atadum min fadli. Monggo masane paring sapa Allah ing Sa'labah min ing mau maha ada min fadli anugerah Allah bakhil mongko padha bakhil sapa wong sing tak diparingi sugih di iklan padha wa ta'ala minggo sapa ngake anto afilah sing taat ing Allah wa hale wong akeh itu najo minggo kabeh iki ora terang dari masalah umum salah baliku disebut hamamatul masjid jadi dianggap merpatine masjid niku saking marate nak berjamaah mulai dia jamaah 5 waktu full. Sak urip-uripe masjid tiap jamaah sampai sahabat nak gelari dene napa amamatul masjid. Dianggap napa merpati napa. Dianggap merpati nggo berjamaah melayu. Ditakoki Nabi itu kok apa cepet-cepet melayu. Mergo klambi siji go jamaah klambine bojone yang gedene pas melayu iki bojone udo. Lah kok ora dene mulai gendenan bojone salat saking marate lho klambi ku gede. Gendenan. Mate gendenan terus. Kamu tidak boleh nak juga kok maju ke susu mulai nak keluar teng mriki bojo kula ora iso salat. Maksudnya bojone nganggo pakaian jan nutupi aurat tok. Liyane ora ketutupan pornografi lah gamane. Lha iku isane salat ngenteni tambahan pakaian sama sinten? Tak marah. Tapi nek mati jamaah suwe-suwe kakuati yo ndongakno Nabi sugih. Bareng didongakno iku nak wong Arab ora gadah lembah. Wonten napa lembah? Dadi nak rumah wedhus teng lembah. Tegal tengah desa. Barang wedhuse 10 di jamaah mulai ka awal salam. Barang wedhuse 1 san 100 jamaah nang rumah apa? Wedhus dadi unta. Sesuk malah ra jamaah. Barang kon zakat gak gelem. Nabi akhire mantel dipasutno rabi sok paringi tobat. Akhire Sa'labah mati suul. Ana jogeman janji lomo sawise sugih. Nak lomo saiki. Lho kula sugih kadang getun. Lho kok tenang, kula nu zaman melarat. Wong melarat ora kancane wong melarat. Niku nak sedekah iku mesti nilainya nyawa. Wong melarat iku utang-utangane mesti urusan beras urusan nyawa. Kowe nek wis sugih ora amal lemake. Misale kula sugih dhisik 1 juta. Rugen sugih dhisik 1 juta. Engko utang-utangane perkara tuku Mercy, mbok tuku mobil. Iku ora utang-utangan taruhane nyawa. Senajan utang-utangane 50 juta paling ganjarane mok 10 poin. Tapi zaman aku melarat di beras 2 kilo, rugen 2 kilo, utang-utangannya urusan nyawa. Gajarannya akeh zaman lah. Mulanya ada orang melarat kok. Medit, itu bintu-bintu melarat. Sajanya momen paling hebat, ini ngamal ya pas melarat. Itu yang disebut nih di Quran, Alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Kok jangan ngomong medit tuh, nggak mampu dewe ora piye meneh. Justru pas melarat itu paling hebat. Kau nak utang-utangan di urusan nyawa. Kalau zaman melarat, utang-utangan urusan beras. Saya kira suka itu urusan gengsi. Utang-utangan urusan pulsa, sepeda motor, orang nyawa, orang penting. Nak zaman melarat di nyawa. Kelahiran ada duit utang ponco, kau nak arah beda, nak orang menyungsang lopong, wah dramatis. Zaman
Wong larat dikandani wong larat rawani tentang wong sugih. Wong sugih piye diutangi itu gerbang mlebune tok kangelan. Wong larat tak konten, ini jualan-jalan ketemu. Golane gua apa? Lah mesti nganggur. Golane wong sugih angel. Jam 09.00 dari ning kantor. Engko teko kantor dari istirahat. Pembantu ning juga rawani. Wah, nampak mati. Jajal pemarat ke jumlah tukang beca, semua itu dikekno, tukang berat bar, no? Orang pemarat itu suaraku paling gampang, nak belum lumor. Lu tenang, itu disebut yuntiku nafis sarok, no? Lagi nulen itu wong marat, toma, kere, toma, lorong. Ini kalau betul, kalau nanti di kakak waktu bupati, kalau di konco juga, kalau dulu itu sampai, wong di penyakit toma itu sampai. Gua betul nggak kalau toma kalian, gua kemudian mulai buat itu pengen. Lo tadi udah sering dewan, lo toma dulu. Soalnya zaman belum larang tebis dewan ya biasa, si pisau iwang gitu kok. Ini gara-gara aku jadi kiai, gua menderek. Ini mari toma, ya menderek aku tetap nak orang, malah nyiksa hati. Lo ngerti lu nggak dulu? Kadang ngisi lori toko-toko, kesebutan betul pengawal. Mari gantung uang. Ini biasa mau di rumah dia. Itu ngelatih supaya tidak toma. Logikanya itu gampang. Aku nak luar dewean aku hilang tadi di kawan copet. Ngomong dewean apa nyala nggak? Aku berdiri, goblok tuh. Dia itu tak hilang tahu. Pokoknya akhirnya malah kalah terus. Loh gitu. Bisa ini rumah dewean. Ngalami apa nyala awam dhewe nek go bendera gak nyala napa jadi mana repot ngan kula terus wae dhewe anak kadang kepengin kanca yang ngundang kanca tapi mboten tak jerok-jerokno ana makhluk gaib gak gaib itu pokoke kula niku mboten ilang teng ati kula mboten itu tadi karena ciri utama mental munafik itu gantung termasuk salah HP lomo wae gantung ngenteni itu gue tenang sekali. Sama apa nomor saya ingin mau ngambil pulau. Sama yang marah-marah. Apa nomor saya ingin. Itu dramatis. Itu poinnya tinggi sekali. Mereka urusannya nyok. Ada tukang becak di duit mau 10.000. Orang tukang becak di duit 10.000. Yang kita diulit kambu gua anak utang. Anakku tuku susu. Duitku mau 10.000. Padahal reganya SDM 20.000. Wah. Duit 10.000. Utangnya bernilai nyawanya dari. Paham ya? Ini barang kode juga 1 juta, 1 juta, utang-utang urusan merek mobil. Itu urusannya. Pengiran ngitungnya nilai, bukan jumlah, apa? Mana itu dapat yang juga, pakai orang larat nyawa, itu. 10.000 untuk susu SGM, jadi nyamannya gaya. Saya ngutangi 1 juta, urusan gaya. Mana mulai saat ini dilakoni, yuntiku nafis sarok. Tidak ada dalam ajaran Islam ngomong mengenai juga, ajaran dua hasil. Kalau menang itu nanti baru. Kalau zaman melarang Yogyo pertama 97 gue santri tempo udah melarang. Utang tangan berat, utang tangan nyawa, akan benar nanti. Jadi orang sing suka orang macam-macam. Kalau di kantor DPR hari ini marah bareng sering pun. Kusira butuh duit, cangkemmu PP aku melarang tapi buat takani juga sudah. Gue tak kepengen ngamal, langsung ngamal. Nawani ngono itu ngenyek kiai ya. Oleh kurang ajar ngajari kiai berlatih doa. Baliknya tak pisau ya, nggak tahu. Buat wali sendiri. Bukan apa, bukan saya tahu suci ndak. Saya itu ulama tahu ngamal itu orang pengiran, yang penting poinnya orang kok jum. Malah ada orang kirim berbusuarko. Dino wonte waktu kan dino. Iku ana sing dilebokno swarga mergo roh asu lesu dekne terus medhun ning sumur dikeki ngombe. Apa artine ngombe? Tapi saat itu penting. Tiba wong sugih saiki rumah aku malah disalono itu urusan nyawa. Asu kok kanthi napa? Lu kan cerita apa? Nggene sarai Ihya Ulumuddin. Sing aran Imam Ghazali. Imam Ghazali wali-waline wali. Ihya iki semrodok wali tirak. Niku teng sarai wonten. Tiyang mimpi ketemu Imam Ghazali. Ya Ghazali, wong kok mulyane kaya jenengan. Ngarang kitab sing manfaate dirasakno wong sak
Jenengan tak mulya teng alam bakar mulya. Jare sampe jadi. Iya, aku yang mulya, tapi mulya biasa. Mergo dadi ngalim ku wis diwales aku ning donya mulya. Kados kula asline kan nang donya temu ya, cara kula nakalan kok mesti tiru kesungi mesti cara kula nakalan lho. Mustafa ini mesti. Mulya aku ku diwales ning donya, aku ning donya. Aku sing mari entuk pangkat dhuwur ngene. Pas aku pengaran kitab. Iku pen kula ra ditutulno, napa? Terus pen dino ditutul. Pas ditutul ora wonten air sing nempel teng pena. Air itu diombe napa lalat. Ngerti lalat niku. Sampeyan niku cuma dari napa? Lalat. Mestinya aku wis kepengin nulis tapi tak lerekno sampai laler niku. Ternyata Allah matur nuwun tenan. Mergo aku rumah laler itu kelaparan. Dadi iso ngombe. Cuma pangkat dhuwur kuwi. Ini kalau kita pengalaman pribadi, kalau priambang. Kalau niku anggere jam 09.00 bengi, badhe maem badhe ngaji ora teng pondok. Iku mesti bar mangan niku piring acara bojo kula kan piring nang disai nang resik. Nah, kula tak penuh. Piring niku sing rusak ber ning pawon. Wis bagian lumbal lah, tapi ora telu tapi wis tetep rusak. Enggak rusak wae. Bener terus, wah sangat jelas. Kula nu bolak-balik ngertos piring sing rusak digo besar semut. Wong lomo kok ora iso lomo kok jemute kok ora oleh. Nanti mboten lagi. Nggih kula merasa ibadah tenan. Agar jam 12 bengi wudu rong piring di gobes tak semut seneng. Kuwi nek critane dinten imam bener. Lho iki tenan ibadah kok gampang. Lha ngerti iki terus ya opo bengi ra mangan itu. Sementing bengi iki semute iso ini tidak wajib, tapi moral kita sebagai muslim dan mewarisi sifat Allah dan Rahman Allah. Cara kula mau, ndak ana iki wong nek pawon gak tak turu pawon. Sakit di ilmu. Kok kula nu niru Imam Ghazali. Ya enggak harus terus ya, masa. Ya tapi mudah kan itu dilakukan. Sisa-sisa makanan sing ning piring saiki digobeskan apa? Lumayan kan suwengi. Wis bar wae wis do mulai. Jadi sisial semut terakhir mergo pasti kabeh makan tapi digorai kerem wis parah mulai. Tapi artinya betapa mudahnya kita bisa berbuat rahmat. Mulane ketika dikasih Nabi ana sebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Wong sing akeh asihe ning makhluk sampeyan diasihi pangeran. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Mau modal piring rusak ora timbang niku pun saged. Wes acara sithik-sithik ngene mawon. Jadi dari bojo kula ora wani tenan. Anak kula kita alasan. Kalau siang enggak apa-apa dicuci. Mergo pancen dhewe rino wayahe wong aktivitas. Wae aktivitas, tapi nek ini enggak usah. Lan kula tak iki paham kena apa ning kitab taklim muta'alim ku ora oleh. Ora bengi-bengi nyapu bengi-bengi. Tangan-tangan itu ben digo bisa semut. Jadi kalau nak nabi itu rasional, ben digo bisa apa? Lumayan. Nah, mangan kan mesti ono tuh bisa upo telu kanggo semut mesti iso ribuan. Paham lho. Mergo sego kanggo semut wis padha karo nanti tak nampak karo sampean. Di sini disebutkan Nabi Ar-Rahimun yarhamuhumur irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Dan itu pula yang dilakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu punya pasukan kuda. Pasukan kuda itu secara teori militer itu lurus. Tapi karena Nabi Sulaiman ngerti orang semut ning kono itu pelayan mlebu kuwatir keinjek pasukan Sulaiman itu pasukannya kok menghindar. Agak mirip sekian, mergo kok ngidaki napa? Mergo Sulaiman tuh suarane semut layak timan nakum Sulaiman napa? Wa dilucu. Ayo mirip selak tidak pasukan Sulaiman. Iki sefakat sama dzikam mingkau dia. Jadi kalau cerita nih, kalau orang ilmu ini tenang. Jadi kalau hampir bengi pun bertahun-tahun, kalau mulai zaman dereng rapi kan tidak nih. Ya lumayan ngamal makan ini apa? Nanti kamu juga malah makan di gajah, kan ada donyong, rumah macan, kan ada daging tanggane ramalan daging rumah gajah dipakani apa? Nah itu rasa kekewan itu apa maksudnya? Rumah macan itu rasa kekewan, jadi apa? Tanggane ora mangan daging di sedina duwe kewan tak daging timang. Paham? Jadi sebetulnya bisa dimulai. Jogeman iki kaya salah, ape lomo ngenteni itu.
Mau sak niki, mau ngapain marah? Mesti kancang melarat. Mau melarat mesti kancane. Dan itu nak lo mau mesti urusan nyowo, poinnya tinggi. Nopo? Poinnya sangat apa? Mereka nak utang-utangan juga mesti mau perkara geng. Napa ar-rahimun yarhamur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Fa aqbarum kama qala ta'ala qasul wa tawallahu wa hum halu munafiqun mu'ridun. Fa aqbarum nifaqan fi qulubi. Fa aqbarum mongko maringi sapa Allah ing munafikin fa ya akibatah. Mongko dadekno sapa Allah akibatahum ing akibate ikilah munafikin nifaqan ing munafikan sabitan fi qulubihim. Ila yang yalqona ku teman-teman temu sapa ngake ing Allah ya mulki amat bima akhlak wa sebab nyelani ing Allah wa ma'adu wa bima kan yang nyelani janjine lan sebab goro fi ing dalam ma'adu faja bada dari jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam dizakati faqala mongko dawuh sapa Nabi inna wa ma'ani anak balamingka aku dicegah nampa zakatem faja ala mongko teman dengan sapa salah bayang saling nyamur-nyamur sapa salah ba'atu ing lebu ala roti Sumaja dia mengonori teko sapa salah dia kelawan istilah sedekah ila Abi Bakar. Salam yakbalha. Wes gak ditompo suma ila Umar ke salam yakbalha. Suma ila Utsman salam yakbalha. Wa mata napa? Bisa mani. Wis mutung apa. Walam ya lamun orang di sapa ngake munafikin ana wa satuna wa ya alam. Firta sapa Allah sira ngira jane munafikin mak ing perkara asaru kang raja arep munafikin ing mafi anfusihim. Wa naswa gumlan bibisiane munafikin mak sing perkara tanah kang siar munafikin di kan mabinagum. Ana walan satun awal alam wujud zat sing pirsa barang-barang sing ora kita. Mati perkara goba kang kok epo ma alitian saking mripat saking pandang alam.